nó được cao mai đi. Aku tak rekam, aku tak upload nang YouTube. Kayak kenang-kenangan. Hah? Orang tak butuh. Santai. Ini jalan Pulau Merah itu loh, pulau itu loh, Ling. Pulau itu loh, Ling. Iya. Oke, mancing sih tuh. Kono. Nanti Pak Dihir ini. Nanti. Ayo, sama, satu sama. Kamerane ulap ya. Karo lek kamerane urip ya. Iki ten tak baterai. Iya. Iki pantai apa jenenge? Pantai Merah ya. Pulau Merah. Pantai Pulau Merah ya. Wis, ngen cukup, aku tak mulih nang motor ae. Nanti motor. Pakai no. Kok ditelok nang internet tadi? Kayak kenang-kenangan. Wis kok ditelok nang YouTube nek anu. Waduh, gawat. Nah, supire kok waduh shooting. Iya. Kayak kenang-kenangan nak, jadi ngono. Lain mari tuh gini. Pas lebaran ketupat. Nah, iya. Aduh, anggur nang Wonoboro. Iya, padha ae nene. Padha ae. Ya wong iki sana-sana kata ngono kan putune ketok siko. Lha mangkane.